Sapa iki? Mase sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Gatot mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Oh, ya ampun. Gak kuat aku ya ampun ya. Siapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyang sik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jeleh nyawang gelaring jagat to piye? Wah, nguwuh-uwuh ning kono. Ayo, aja ming wadya bala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majone lak ajare. Wah, menungsa ratanan kon piyak salandian ajare menungsane Baladewa. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jeleh nyawang gelaring jagat asem rembulan. Kepengen meruput tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Hei. Nek sampeyan ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamarta, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungsa model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar loh, auraku. Aku nek wis besane auraku keluar ya Mas yuk. Pirang-pirang satria tak jak perang gak ono sing gelem. Ya Mas yuk penang yuk. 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 Mau deh. Antasena, piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek Isna Sudadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Musuh sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampean yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya.
metu ayu malah aku kan pola. Guyu to, Mas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok ndasmu iki. Sekono dirahapi. Menungso rata tangan terus wong bluseke wong gerang. Panus maling jajalanat. Sing jajalanat sapa, Mas? Sing jajalanat ki